Tepuk tangan buat adik Chandra Baju. Paksi Chandra Baju walaupun masih kelas 5 SD, segenap prestasi telah diraih baik tingkat nasional maupun regional Jawa Timur. Alhamdulillah. Para abu, para sutresnane ngringgit wajucal ing dalu mangke taksih kathah taksih panjenengan malih pagelaran agung. Niki pagelaranipun dalang senior saking Kitha Warok, Kitha Reyok, Ponorogo. Wonten ing dalu mangke ugi badhe ngregengaken swasana Ki Dalang Sento Yitno Carita saking Ponorogo ingkang dipun sengkuyung dening para Swarawati. Wonten mboten lepat wonten cacah 7 mangke nggih. Wonten Nyi Suparmi, wonten Nyi Buniati, wonten Nyi Mami, wonten ugi Nyi Ancarwati, Nyi Dwi Lestari, Nona Dwi Lestari, Nona Esti Tomo, dalasan Nona Desita Ayu Anggreni. Ibu, Bapak hadirin yang berbahagia, setelah tadi suasana sore dihangatkan oleh bintang kecil, bintang cilik dari Kota Blitar, maka masih ada segenap rangkaian acara yang telah disusun oleh Sohibul Bait dalam hal ini PT Semen Gresik. Baiklah Ibu, Bapak hadirin yang berbahagia, pecinta wayang kulit. Sebelum acara dimulai, monggo kita semuanya mempersiapkan, mungkin rekan-rekan dari grup Ringgit Wacucal saking Kitha Ponorogo. Dan sebagai gambaran bahwa Ki Sento Yitno Carita nanti malam akan membawakan sebuah cerita masih dalam babat tanah, babat Mahabharata dengan lakon Aji Condo Pirowo. Monggo kepada rekan-rekan pengrawit dan yogo supaya menempatkan diri sehingga bisa kita lanjutkan acara demi acara yang telah disusun. Nang kita sedaya ing arek-arek menika kita saged makempal wonten pelataran Wisma Ayani Semen Gresik. Saperlu nderek mangayu bagyo menggah ambal warasa PT Semen Gresik ingkang kaping 50 sekawan. Saha nderek mengeti dinten kamardikan negari Republik Indonesia ingkang kaping 26. Adicara pengetan menika adaknipun dipun adani wonten ing wulan Agustus, ananging gandeng rikala wulan Agustus anyarengi wulan suci Ramadan sehingga pagelaran Ringgit Dalu pinangka pengetan ambal warsa PT Semen Gresik kalaksanan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kemawon adicara pagelaran ageng Ringgit Wacucal pinangka pengetan dumateng PT Semen Gresik ingkang sampun yuswa kaping 50 sekawan. Ing dalu menika saged lumampah kanthi rampak runtut sehingga boten wonten rubeda menapa-menapa. Ugi dumateng sutresaning Ringgit Wacucal kula aturaken mbok bilih adicara ingkang sampun karantam ing dalu menika adicara enggal badhe kawiwitan ing mangke kanthi sambutan saking jajaran direksi PT Semen Gresik ingkang kalajengaken serah-serahan Ringgit Wacucal pinangka pratandha yen to pagelaran dipun wiwiti. Ibu, Bapak sutresnaning Ringgit Wacucal kangge miwiti adicara menika monggo kita sesarengan ambika wiwaraning kandha kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Ingkang salajengipun sambutan saking Direktur PT Semen Gresik ing arekan menika badhe dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Insinyur Sumarwoto ingkang ugi tinanggenah pinangka pandeganing panitia utawi ketua panitia pengetan menika. Dumateng ingkang minulya Bapak Insinyur Sumarwoto kawula sumanggaaken. Yang saya hormati Bapak-bapak karyawan, Ibu karyawati PT Semen Gresik. Yang saya hormati
bapak-bapak mantan karyawan, ibu mantan karyawati PT Semen Gresik yang hadir pada malam hari ini. Yang saya hormati para undangan, yang saya hormati Bapak, Ibu, adik-adik semuanya, para penggemar dan penonton wayang kulit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya. Patut rasanya sebelum kita memulai acara memanjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena atas limpahan rahmat-Nya kita semua pada malam yang berbahagia ini bisa berkumpul bersama-sama untuk menyaksikan pagelaran wayang kulit yang barangkali untuk saat ini tontonan wayang kulit ini sudah agak jarang, sehingga kesempatan inilah perlu kita nikmati sepuas-puasnya semalam suntuk nanti. Sebelumnya izinkanlah saya mewakili direksi untuk menyampaikan sepatah dua patah kata pada malam hari ini. Perlu saya sampaikan, acara pagelaran wayang kulit ini diadakan dalam rangka yang pertama adalah memperingati hari ulang tahun PT Semen Gresik yang ke-54. Nah, sebagaimana tahun-tahun sebelumnya secara rutin Semen Gresik setiap hari ulang tahunnya selalu mengadakan acara, salah satunya adalah pagelaran wayang kulit. Nah, mudah-mudahan rutinitas seperti ini di tahun-tahun mendatang masih tetap terjaga dan tetap ada. Bapak, Ibu, adik-adik sekalian yang saya hormati, PT Semen Gresik di usia yang ke-54 ini telah berkembang dengan pesat, menjadi besar, menjadi kebanggaan bagi bangsa Indonesia, lebih-lebih bagi warga sekitar Gresik maupun Jawa Timur. Bahkan nama harum Semen Gresik sudah sampai mendunia. Semen Gresik sudah dimiliki selain oleh pemerintah yang 51%, 49% yang lain dimiliki oleh para pemodal baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri. Dari luar negeri banyak dari Hong Kong, dari London, dari Amerika, dari seluruh negara-negara di dunia ini. Perkembangan yang luar biasa bagi Semen Gresik ini tentunya tidak lepas dari keterlibatan Bapak Ibu sekalian, warga sekitar Gresik maupun Tuban. Oleh karena itu, dalam rangka ulang tahun ini Semen Gresik ingin berbagi senang, ingin berbagi syukur kepada semua pihak yang terlibat baik langsung maupun tidak langsung mendukung perkembangan Semen Gresik ini. Bagi syukur ini bisa diwujudkan dalam berbagai macam cara. Bagi yang penggemar seni, ya ucapan syukurnya, ungkapan syukurnya disampaikan dalam bentuk seni. Bagi penggemar olahraga, ungkapan syukurnya dimanifestasikan dalam bentuk olahraga. Bagi para pecinta atau penggelut agama, ya rasa syukurnya diungkapkan dalam kegiatan-kegiatan agama
yang berupa pengajian, kemudian sujud syukur, sholat bersama, dan sebagainya. Artinya dalam rangka bersyukur itu tidak hanya misalnya sholat atau sujud syukur bersama saja, bisa diungkapkan dalam aktivitas-aktivitas yang lain sesuai dengan bidang atau hobi masing-masing atau keahlian masing-masing. Saya kira itu. Jadi malam hari ini kita berbagi senang, berbagi syukur kepada semua pihak, terutama warga atau masyarakat Gresik dan sekitarnya. Minggu yang lalu bagi syukur atau bagi senang ini dilakukan di Tuban, juga menanggap wayang kulit, dalangnya Pak Anom Suroto. Nah, itu juga dalam rangka berbagi senang kepada masyarakat sekitar Tuban, karena pabrik Tuban menjadi besar, lancar, beroperasi, berproduksi dengan baik, tentunya tidak lepas dari dukungan masyarakat sekitar di daerah Tuban sana. Di Gresik malam ini kita melakukan itu. Kemudian yang kedua, mengadakan acara ini juga dalam rangka nguri-nguri budaya agung, budaya Jawi, budaya Jawa. Jadi, tontonan wayang kulit ini tontonan bangsa Indonesia, khususnya bangsa Jawa, ya, suku Jawa, dan ini adalah tontonan yang adiluhung. Namun dalam perkembangannya sampai dengan saat ini, mungkin ke depan itu kelihatannya sudah semakin berkurang para penggemarnya, lebih-lebih para yang menggeluti di bidang ini. Sangat jarang sekarang tontonan-tontonan wayang kulit seperti ini diadakan oleh pribadi-pribadi, yang banyak dilakukan oleh instansi. Ya barangkali karena mungkin biayanya lumayan, sehingga kalau pribadi barangkali tidak semua bisa mengadakan acara pagelaran wayang ini. Oleh karena itu saya tadi bangga menyaksikan anak kita yang baru katanya kelas 5 SD itu sudah terampil seperti itu sangat mengagumkan. Prestasi dia seusia itu sudah seperti itu. Hanya memang kalau dari suara ya memang belum bisa sesuai dengan yang pakem gitu ya. Memang belum memungkinkan dari pita suaranya. Tetapi dari cara menggerakkan wayang, memegang wayang itu saya yakin anak kita tadi Paksi siapa tadi? Paksi Chandra Paksu. Ya, Chandra Paksu itu saya yakin 10 tahun ke depan sudah akan menjadi dalang yang bagus. Barangkali akan setingkat dengan Pak Sento Yetno Carito yang akan kita saksikan bersama ini, mudah-mudahan. Saya rasa itu yang perlu saya sampaikan, tidak perlu panjang lebar. Dan satu hal yang perlu saya sampaikan, malam ini panitia mengambil atau meminta lakon yang saya tadi ngomong-ngomong dengan Pak Dalang, Pak Sento, lakon yang sangat kuno. Jarang sekali orang atau dalang melakonkan lakon seperti ini. Ini lakon kuno. Ya terus terang saja
saya yang meminta kepada teman-teman, karena saya pada waktu SD dulu pernah menonton wayang dengan lakon Aji Condo Birowo ini. Waktu itu saya merasa senang dengan lakon itu dan sampai sekarang merasa bahasa Jawanya papin, pengen mengulang lagi melihat atau menonton lakon Aji Condo Birowo, kira-kira begitu. Oleh karena itu barangkali para penonton pun mungkin banyak yang belum tahu atau belum pernah menyaksikan lakon seperti ini. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan lakon yang akan disajikan Pak Dalang atau Pak Sento Yetno Carito ini bisa memberikan hiburan, tontonan, bahkan mungkin tuntunan bagi kita semuanya. Saya kira itu, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Matur nuwun dumateng pepundhen kula Bapak Insinyur Sumarwanto. Saderengipun nyuwun diagung pangaksami, Pak. Kula mau radi keplecuk anggen kula nyebataken nggih. Nuwun sewu wonten pengajeng panjenengan dados ndredeg ngaten nggih. Ngaten nggih. Matur nuwun. Ibu bapak para rawuh, salajengipun monggo kita dherekaken pagelaran ringgit dalu menika ingkang badhe diwiwiti kanthi sra-sran ringgit. Pinangka pratandha yen to pagelaran dipun wiwiti kanthi ira-iran criyos Aji Condo Birowo dening Kidalang saking kita Ponorogo Ki Sento Yetno Carito. Bapak Sento Yetno Carito bersama Pak Sumarwanto dipersilakan naik ke panggung untuk penyerahan kayon. Pangeran dados saya, Pak. Nyoto pantes tansah disyukuri peparinge Kang Maha Kuwasa ing wengkon Gresik dane sanajan tebihipun kukuh bako ateking pabrik semen Gresik sanyata kebanggaan ipun saindenging Anuswantara muga tansah jaya-jaya wijayanti kinale sabe kala Bapak Ibu kawulaken sugeng mirsani ngantos paripurnaning adicara nuwun.
Wasesaning jagat ya wayah jagat pangestungkara Yayi. Kadangipun Kakang Yayi Madrid. Kula pangandika ing dawuh Kakang Mas Narasoma. Pun Kakang wis pirang-pirang sasi nggonku kok derekake ngumbara ngulandara njajah desa Milangkori njalak paningal sabab nggon kowe nguni nampa dukaning Kanjeng Rama Prabu Mandratpati ya Prabu Mandra Kiswara ing negara Mandaraka. Sekawit pun Kakang bakal pinaringan rerehing Makutha Raja. Gumanti Nalendra mengku praja mangreh wadya ing negara Mandaraka. Kanjeng Rama paring dawuh sarate pun Kakang kudu nglakoni sambut susilaning akrama dhisik. Nanging Yayi pun Kakang durung bisa nglakoni. Kakang Narasoma. Apa Yayi? Anggen kula nderekaken paduka ngantos suku kula lentung sak jagung-jagung. Saranduning badan pating trencem tatu ribandil. Oh, Kakang paduka kesah sak urup-urup. Sampun ngantos dadosaken saya srudedukanipun Kanjeng Rama monggo. Kakang Mas Narasoma tumungkul kula dherekaken kondur Kakang. Yayi. Pun Kakang durung arep bali. Pun Kakang ora bungah-bungah nampa kepraban negara Mandaraka. Nanging aku isih ngrumangsani. Pun Kakang iki isih muda punggung. Aku isih sepi ing kamruh suwung ing babagan ngelmu luwih-luwih. Babagan ngelmu kaprajan. Apa tersebat mengkono wiwit cilik mula aku pancen winelek kinembong marang laku sesukan ngujawa nuruti karep tembene ya kaya ngene iki. Mula kaya ngapa upamane mengko pun Kakang bisa jumeneng Nalendra ning negara Mandaraka mesti bakal dicecenges dening para kawulaku. Negara Mandaraka ora bakal tentrem sebab aku durung duwe kebisan nyekel panguwasa ing babagan ngelmuning Karalendra. Mula Yayi pun Kakang ora bakal bali yen to pun Kakang durung entuk tetamenging diri. Nggonku mengku praja mangkreh kawula besok. Mula dina iki pun Kakang bakal nerusake nggonku ngumbara ngulandara. Kowe bae bali yo siadi bali yo marang praja. Aja nganti melu marang pun Kakang kemundak rusak awakmu Yayi. Kakang dateng pundi kemawon kula nderek. Kula mboten kantun tetep nderek sak tindak jingandika Kakang. Oh ngono. Iya Yayi. Yen ngono keganjangan ayo. Derekno pun Kakang kae kok ana papan kang kumelun kukuse ku mendeng kukuse. Apa kira-kira papan kae mengko sing bisa gawe padang lumakuning pun Kakang Yayi. Monggo kula dherekaken Kakang.
gawe gok. Woi. Oh,
Sagara rupane sedheng Narendra yaksa lagu kamal maling ingkang kambira marangah-rangah ngisesyungnya metu Prabawa wong lesa sapragempa Ditya kala dur palarsa mrih carananing lawan Hong Dede Iwang Kala Lodra Patik Raja Dewaku Togok Teja Mantrika wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun Bilung dalem jurakane Patih Dendawasesa kula wonten pangandika ing adhawuh sinuwun adoh ndak awi cedhak saya ndak raketake Gog ora ana paran para kejaba mung kuwi sing tak caketake ning negara Parang Singgrong kene Gog amarga kowe iki tuwa-tuwangganing wong sak negara Parang Singgrong Gog kepareng wonten dawuh ingkang wigatos paduka ingkang sinuwun miji dhateng pisuwaning ingkang abdi kula pun Teja Mantri kula non Gog cumantel ana ing telenging ati gumantung ana ing tumtuming jejantung putri negara Mandura Gog putrane Sang Prabu Basukunti ya Sang Prabu Kunti bojo sesilihe Dewi Kunti Nalirata Gog wiwitane nalika padha-padha bebedhak buron alas aku mbiyen kelakon ketemu kelawan Prabu Kunti bojo didherekake putraning papat kang kakung telu kang siji Wanodya Gog sing lanang ora perlu ndak tepungake sing dadi lam-laming atiku ora ana kejaba mung sekali kedaton negara Mandura yaiku Dewi Prita ya Dewi Kunti Nalibrata Gog aku gandrung turut nglurung Gog nganti tak gawa turu tuwuh ing pangimpen rumangsaku aku kelakon junggana kelawan Dewi Kunti ku mau Gog aku ketaman loro gandrung pikir kulinglung atiku bingung mula aku kepengin ninggal sambung Gog cetane ngaten paduka menika nandhang kunjana papa kunjana niku gandrung papa niku gerah wong kepethuk wonten ngimpen mawon kok paduka niku dipun gega niku pripun ora mung pangimpen ning aku ngerti dhewe Gog Dewi Kunti iku ora mantra-mantra putri atmajaning Nalendra nanging kaya widodari tumurun Gog Lung apa Kang Gustimu lagi gandrung sajake kowe ya wis tau ngipi lho lah ya werna-werna turu kembangane wong ngipi kembangane wong turu maksudku ki ngipi babakan gandrung lah ya tahu malah dek mben ki aku perkara ngipi gandrung ki kewirangan guyu wong pirang-pirang piye to lah aku ngipi wanci aman aku dirubung kanca-kancaku bareng aku tangi turu kok kathokku teles wis jan wirang kae aku dapurmu kuwi lha kuwi ngipi apa wis ora tak critakake pokoke rahasia pokoke dapurmu kuwi penmu kaya ngono ora mung tuwuh sangka pangimpen kok aku ngerti dhewe ngarep wis tak ngendikake Dewi Kunti hayune
kaya widodari darat kok mula ciptaning atiku aku kepengin bakal tedhak marang negara Mandura nembung pribadi. Aku bakal ngebun esuk ngudan sore ndodhok ning Prabu Kunthi Boja nginang suruh jambe ning Prabu Basukunthi kok. Paduka badhe nglamar piyambak. Ya tak sarirani dhewe. Lah lajeng kersanipun kepyakna para wadya bala buta patang pemancat watul lanang nggawa gaman kok nderek tindakku marang negara Mandura. Patih kula non wonten dawuh untapna para wadya bala saka negara kenceng barong dina iki mara mangkat marang negara Mandura ngadhep Sang Prabu Basukunthi bincing napa bidal ora ketang colok lintang sambung obor mangkat dina iki. buta kabeh aja nganti ana kang kari. Waton lanang gawa gaman. Buta cakil, buta babrah, buta galiyuk. Cawisna bathok wadah getis. Lan lading pangiris daging ya. Didum siji-siji sing rata ya. Jupuka sak karepmu aja luwih saka 5.000. Nggih. Ki penere celeng mogok ngono. Aja nganti ana sing kari ya.